Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa. Terus pundi pawartosipun kepanggih malih kalian Bu Indri wonten ing pasinaon basa Jawa. Ing dinten menika kita ngancik piwulang anyar nggih dados bab kalih kanthi irah-irahan analisis novel Jawa. Menapa ta novel menika? Nah, lare-lare mestine wis kerep nggih maos novel amargi wiwit literasi setahun sampun sering maos novel, cerkak, buku-buku lan sanesipun. Dadi pun boten asing malih novel nggih. Nah, novel menika pangertosane nggih menika tulisan fiksi kang ditulis kanthi cara naratif kang lumrahe awujud crita. Isine luwih dawa tinimbang cerkak. Luwih saka 40.000 tembung lan critane luwih kompleks. Menawi cerpen utawi cerkak menika kirang langkung naming 11.000 tembung. Dadi kelipatan sekawan luwih dawa novel tinimbangane cerkak. Wong sing nulis novel asmanipun novelis. Nek cerpen menika cerpenis. Titikane utawi ciri-cirine novel. Nah, napa mawon to ciri-cirine setunggal? Novel menika duweni alur kang luwih kompleks tinimbang cerkak. Jadi alure isih maneka warna kadadian kang diceritakake luwih dawa lan jero masalahe. Menawa cerkak menika nyritakake lakone pawongan niku naming sak lintasan mawon. Ananging menawi novel menika nganti nyritakake pawongan utawi tokoh menika ngantos owah nasibe. Lajeng temanipun novel menika mboten mung siji. Nah, kadangkala sak novel menika temane iso loro, telu lan punjul saka siji. Nomor 3, paragone akeh. Gandeng temane akeh mestine kan paragone luwih akeh. Nggih. Lajeng alur permasalahane luwih akeh. Luwih kompleks. Unsur-unsur novel. Nah, sami kalian cerkak, sami kalian drama, unsur-unsur novel menika nggih antawisipun unsur intrinsik lan ekstrinsik. Nah, intrinsik menika kan unsur saking jero. Lah, menapa mawon? Wonten tema, wonten alur, wonten paraga, wonten watak, wonten latar utawa setting, wonten sudut pandang, amanat, gaya bahasa lan sanesipun. Menawi unsur intrinsik menika ngemot biografi pangripta. Biografi menika riwayat hidup si penulis. Wiwit saka latar belakang budaya, iso pendidikan lan pengalamane sing pangripta. Nah, dadi tugasmu mangke ing babagan novel basa Jawa menika ora mung kon maca novel, ananging kowe uga iso nganalisis novel. Lah, langkah-langkahe pripun to nganalisis novel? Setunggal. Maos novel wiwit awal nganti akhir. Ya, dadi kowe nek ora maca wiwit awal nganti akhir, ya ora mungkin mudeng jalan critane. Dadi kudu maca lan memahami rumiyin. Nomor kalih, mangerteni alur lan isine cerita. Ya to nek kowe ora maca ora mungkin mudeng artine. Mudeng jalan critane. Dadi kudu maos. Nomor 3, ndamel sinopsis utawa ringkesan cerita. Nah, sakwise kowe
mudeng ceritane mestine gawe ringkesan poin-poin penting. Sekawan nyebutake unsur-unsure novel iku mau, ya unsur intrinsik lan ekstrinsik. Nomor gangsal gawe dudutan utawi kesimpulan apa wae kekurangane lan keluwihane novel sing mbok analisis iku mau. Syukur-syukur diparingi saran, kritikan, pendapat lan sanesipun. Nah, ing PPT iki Bu Indri nate nganalisis novel kang irah-irahanipun judule Katresnan. Pengarang utawi penulis asmanipun Suratman Sastrodiyardja. Diling-iling panyeratan nama si pengarang boten pareng kleru ejaane nggih. Nulis nama, alamat, nama kota, nama negara tidak boleh keliru. Dados harus sesuai ejaannya. Nggih, Suratman, seratane mboten pareng diserat Suratman SU sanajan maose sami Suratman. Penerbit PT Kiblat Buku. Tahun terbit 2013. Jumlah kaca 96. Nah, menika petilan sinopsise mangke saged diwaos piyambak. Boten usah kata-kata, dadi sak buku mau ringkesen dadi sak halaman wae. Utawi beberapa paragraf. Banjur nggawe sinopsis lajeng sebutna unsur-unsure. Unsur intrinsike apa wae. Temane sebutna, lajeng paragane, aja lali watake, lajeng latar utawi setting menika kan ora mung papan, tapi wektu, swasana, syukur disertai bukti. Jadi wonten ing dialog-dialog menika nuduhake kuwi wektune wayah esuk ditulis kalimate. Jadi wonten bukti. Menika caranipun nganalisis utawi nunjukake unsur-unsur intrinsik. Lajeng nyebutake punjering cerita menika sudut pandang. Nah, lajeng gaya bahasane kepiye, alure kepiye. Nah, amanat menika wonten kalih. Amanat si pengarang kagem para pamaos, lajeng amanat ingkang ditunjukaken dumateng si pengarang itu sendiri. Nah, saliyane unsur intrinsik uga nyebutake unsur ekstrinsik. Nah, wonten unsur biografi. Nah, lajeng nyebutake karya-karyane niku wau napa mawon. Lajeng nilai-nilai kang kemut ing novel. Nah, dipendhet saking nilai budaya, nilai pendidikan, sosial lan sapanunggalane. Terus aja lali ndamel dudutan. Nah, dudutan nika kesimpulan saking analisis novel niku wau napa, kekurangane napa, kelebihane napa dipun serat. Nah, menika wau caranipun nganalisis novel. Nah, mangke lare-lare Bu Indri suwun nggih saged kudu iso nganalisis novel. Carane piye? Maos novel sik. Nah, carane piye Bu? Mboten gadah novel niku pripun Bu? Nggih, browsing. Sakniki literasi online kan wonten browsing nggih. Makaten kala wau ingkang saged dipun aturaken dening Bu Indri, yen pangapunten menawi wonten kalepatan. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.